Halo guys, selamat datang di Seni Budaya Channel. Tonton terus ya video-videonya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Lalu klik tanda loncengnya supaya kalian tidak ketinggalan video terupdate-nya. Aning sajroning guwa kaya siluman wujuding naga arupi desoko kang gedene sak glugu dawane 15 meter untune rangas-rangas kados dene graji waja netrane menteleng kados baskara kebar wajane rangas ilate melet-melet mindobat bujingga wujuding barongan. Apa tetandane barongan menika yang dicacat dasih kena dasih untuk buntute ya kena dasih amargi isine menungso tanggo sapa kiai lejeng tuite tuji ngadepi hobongan dupa kang gedene sandase gajah tendang bel metu dahono ngobrol kukusane ngotoriso sayeti kaki tuji wong didaya wong sekti kondange mbuh nyatane geger nalika samono piyake prajurit ingkang arepi naga baskara Raden Arya Hey.